arep ditambahi nek wis raine putih. Terus bendina ora ditambahi. Tambahi apa? Ya apa ngono kuwi? Ha iku iki wis tak omongi to, Ting. Kowe sesuk tak tambahi bayare nek raimu wis putih. Aku ngono to. Ayo. Ayo mulane sok perawatan. Sinden kok mbluduk kaya ngono. Lah lumayan saiki ya, rada putih ra? Rada matane. Coba lampune diganti putih, aku lak putih. Apane? Lampu ke lho, sorote iki lho. Heeh. Ijo iki marai aku rada buluk e. Ora rada jan kowe iki asline bulu. Aku iki nek preman aku kaget kok wingi tak kira udu rombong aku kok. Iya kok. Ayo nang Jakarta wingi tak mat-mat iki anting ngudu to mau kacamata bunder barang kek. Ah ngirunge wae ra iso nggo nyandelke kacamata kok. Mau kacamata aktingmu iki lho. Iya. Acting barang. Iki sabar. Oh mbak-mbake kowe melu aku tetahunan ra tau ana sing muni tambahi Pak. Kowe iki lagi melu 2 minggu wis tambahi Pak. Ya kandel niki asline ya menyimpan unek-unek ning kan menghormati jenengan to. Nek kula kan ya mboten ora menghormati. Tapi butuh e. Ape lho cah iki malah lugu lho iki. Ya, tak tampa. Unek-unekmu tak tampa.